Lagi requestnya apa lagi? Lewang ya bubar no. Lintang kembang tawan ngedeke ulan kakalan garalap garalip kaya sotya buka rongto asmara ada sarang angin kawa bagi Andutut rasa arum-arum urat mati lir pancaran sari arum-arum urat mati lir pancaran sari karalip kaya sotya buka rongko asmara kasar angin kawa lagi puspa andutut rasa arum-arum urat wangi lir pancaran sari arum-arum urat wangi lir pancaran sari arum-arum urat wangi lir pancaran sari arum-arum urat wangi lir pancaran sari. Sakit rindu? Warok ya. Piye ge ngene latihan? Kae lho ge iki ya. Teng meng meng. Yo, iki warokan. Ya kanu, iki sing lagi tren kan Nyai Bendol Gedhi kuwi. Nyai Bendol Gedhi. Nih. Nyai, ayo Nyai. Wis pokoke kowe maju wong wis enjoy. Apa? Segara madu. Oke. Ini warokan sik ya. Ya, sik warokan segara madu terus lewung ol artis. Warokan mus pokoke kowe iki warok wedok. Warok Bendol legi. Kowe iki. Ya. Pokoke aku sing numpak lho, Mas.
Terima kasih. Warok bendol gede. Anu, segoro